Lara ati kula. Kula niki kere ngrumangsani kok sinuwun. Kula niku kere ngrumangsani. Kere-kere yo awak kula dhewe, kere-kere yo Petruk dhewe. Ning sakere-kerene Petruk ora nate njaluk dhuwit nyang sampeyan. Petruk niku mboten nate ngatong tangan ning sampeyan. Truk, piye? Kaplok saiki piye? Sabar, sabar. Iki jek ning negara, iki jek ning keraton kudu kebak ing tata krama, kudu kebak Sumbasita. Nek ning jaba ora apa-apa, nek aja kaplok-kaplokan. Wah, jan merobok kupingku. Ya tak balang. Oh, balang apa ning kene ora ana matu kok iso. Balang-balang Mas aku. Saeneke sak temune terus mangsaku sabar isik. Innallaha ma'asabirin aja. Ngerti apa ora tembunge innallaha ma'asabirin? Wong sabar dideg-deg kancane. Wong sabar iki kekasih Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Nanging sumurupa Petruk pripun kados pundi malih? Sakane Prabu Baladewa iki ya bakal nggih kula nggih ngertos ora usah banter-banter. Sedaya keputusan meniku wonten astanipun sinuwun ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna, ngaten. Dados panjenengan niku mboten usah ngusir Petruk. Sampeyan dateng mriki niku kalih Petruk kantong bolong derajate padha, pangkate padha. Sampeyan dadi ratu ing negara Mandura. Sampeyan dadi ratu ning negarane sampeyan. Nek sampeyan dateng mriki niku pangkate padha karo Petruk, padha-padha tamune, padha-padha dayoe, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Endi wedange urung metu kok, Tru? Sabar. Dan lambeku nganti kelemut-kelemut, Tru. Engko ora metu sabar lah. Sabar. Bola-bali kon inamloha wae. Yen kowe ora lunga saka kene, iki mengko tegese kowe sing bakal nyrimpeti sing dari lakuku. Lho monggo mawon ning nyuwun sewu jodoh niku pun wonten sing ngatur. Nek pancen jodhone si Lara Temon niku kali si Lesmana kula nggih mboten badhe gugat. Nek pancen jodhone si Lara Temon kalian adi kula pun Bambang Senet sampeyan nggih ampun nesu, sampeyan nggih ampun gugat. Sedaya niku sampun wonten sing nata. Siji pesti, loro jodoh, telu wahyu, papat derajat pangkat, lima donya menika kapurba kalian Gusti ingkang murbeng dumadi. Tartamtu wae iki mengko Yai Kresna bakal luwih ngeboti aku timbang ngeboti kowe. Dasare apa? Baladewa iki maksih sedulure. Baladewa iki sing warise. Tartamtu Yai Prabu Kresna bakal ngeboti panjenengan ingsun timbangi ngeboti dedapuranmu. Lho ngenteng ning remenene ta. Rumangsane sing waris ki pokok nuthok apa piye? Kula iki nggih warise Ratu Dwarawati. Kula niku nggih tesih masih warise Nalendragong ing negara Dwarawati. Waris cara ngendi lho? Piye to? Mulai ngarep kula pun kula kandha lho. Anake Ratu Dwarawati niku enten sing jenenge Purantawati. Purantawati niku bojone Petruk. Lho piye? Petruk niki anak mantune ratu ing negara Dwarawati. Ra nggih to sinuwun? Iya, Petruk. Ah iki lho cah ngomong dhewe. Petruk iki isih waris karo Ratu Dwarawati. Apa rumasane sampeyan tok sing isih sedulur? Apa rumasane sampeyan tok sing isih waris? Hah? Petruk anak mantune sinuwun ing Dwarawati. Nek nganti kula nesu, lho, bojo kula Purantawati kula balekke. Kula balekke teng bapake. Kula balekke napa pripun? Matamu picek aja Petruk. Nggih. Nangge karupane ngoten lho. Nek geger karupane. Wong wis ledes kules kok. Bojo wis anak-anak kok mbok balekne nang aku. Lah nggih. Masane Petruk ora iso nesu. Sing iso nesu apa Baladewa tok ono apa piye? Mangkel kula. Lho edan-edan saya nepak bener-bener Ratu Mandura Prabu Baladewa. Wis saiki ngene wae. Yen kowe ora gelem lunga saka negara Dwarawati kene, urusanmu karo Prabu Baladewa. Lho saiki piye urusane Mas? Kriwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan. Tegese kowe wani nantang lawan Prabu Baladewa. Lho kepeksane kula nggih wantun kali sampeyan. Sampeyan niku cilikane sing ngedusi kula lho. Nalika jaman cilikane sampeyan, jaman Kakrasana, Kakrasana. Sampeyan teng Widara Kandang sing ngedusi Petruk. Bareng gedhe sampeyan nantang karo Petruk. Saiki entek wedine kariwanine. Yang satelek Mudal Dawati, Petruk, yen pancen wani karo Prabu Baladewa yo.